Sugeng enjang para adi yuswa, sugeng pepanggihan malih wonten ing renungan padintenan adi yuswa ing dinten Senen Legi gangsal 11 Desember 2024. Sumangga dinten punika kita nampeni jejer namung swara, namung swara. Para adi yuswa, Lukas mawartosaken sawetawis tiyang ingkang kagungan panguwas nalika Yohanes Pembaptis miwiti pakaryanipun. Tiberias dados kaisar Roma, Pontius Pilatus minangka gubernur Yudea, Herodes Filipus lan Lisanias jumeneng ratu ing laladan Israel, mekaten ugi Hanas lan Kayafas jumeneng imam agung. Sedaya punika panguwaos ing politik lan agami, nggadhahi panguwaos ing laladan tinamtu, jumeneng ing kitha ageng punjering panguwas lan agami. Nanging nyatanipun Gusti miji tiyang ingkang boten nglenggahi panguwas, boten kaetang dening manungsa lan namung ing ora-ora samun ngendika bab rawuhipun Sang Mesih. Yohanes nyebat dirinipun minangka swara kang uwuh-uwuh, boten gumunggung, boten dadosaken liyan kaeraman suwaliipun. Piyambakipun nganggep dirinipun boten aji, nanging Sang Kristus ingkang kawartosaken ingkang utami. Senadyan boten dipun tepangi lan kalirwakaken dening liyan, boten masalah. Ingkang baken Kristus ingkang kawartosaken sangsaya pinunjul dipun tepangi dening liyan. Piyambakipun mapanaken diri minangka ingkang bekta pawartos, ingkang utami Kristus minangka intinipun pawartos. Bab punika ketingal ing Lukas 3 ayat 51. Iki cocok karo kang tinulis ing kitab Pamedhar wangsite Nabi Yesaya. Ana swara kang nguwuh-nguwuh ana ing ora-ora samun, padha nyawisna margining pangeran lencengna lurung-lurunge. Para adi yuswa, ing sakdayang jagat kada tiyang ingkang ngupati jenang lan jeneng sarta kalenggahan, malah kepara ugi ing peladosan. Lajeng ing pundi posisi kita ngupati jeneng, punapa tetep ngener ing Gusti? Kita kedah tetep andhap asor lan ngakeni Kristus minangka punjering pawartos kita ingkang kedah dipun mulyakaken, inggih punika ingkang kedah kita swantenaken. Amin. Sumangga kita ndedonga. Matur nuwun Gusti, dinten punika paduka paring piwulang amrih kawula tansah ngener dhateng asmanipun Kristus, malah kepara sedaya peladosan kawula namung kamulyan kanggenipun Gusti. Kawula pasrahaken para adi yuswa dalasan anak putu kawula ing pundiya papan. Monggo paduka ingkang reksa, paduka ingkang tansah paring pitulung lan ugi ingkang berkahi. Kaudinipun sedherek kawula ing GKJ Antp ingkang nembe nandhang sakit lan ing pemulihan, Ibu Paini, Ibu Jumini, Ibu Juminah, Bapak Joko Wahyu Adi, Bapak Kustam, Bapak Sukiman, Bapak Slamet Mulyono, Mbah Tuminem lan Mbah Jah, kawula pitados paduka ugi badhe ngreksa lan paring berkah. Mirunggan kala pasrahaken sederek Nena, putranipun Bapak Beni ing wilayah sekawan GKJ Magelang ingkang udal sakmangke nembe nandhang sakit ing griya sakit Bandung. Sederek kawula ing GKJ Telepok, kawula pasrahaken Ibu Wirya Sumarto, Bapak Yutam, Bapak Karyadi, kawula pitados paduka ingkang badhe maringi bagas kesarasan. Sawetawis sedherek kawula ing GKJ Pugeran ingkang nembe nandhang sakit, Bapak Winarto, Bapak Minto Taruno, Bapak Bambang Sugiri, Bapak Rakino. Sedherek kawula ing GKJ Muntilan ingkang nembe kagubel ing perkawis, Ibu Wiwi Susilowati, kawula pitados paduka ugi ingkang badhe tansah paring kegiatan. Sawetawis sedherek kawula ing GKJ Klaten, Bapak Joko Suranto, Bapak Harsono,
Ibu Tiwi Bambang Sutomo. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GITJ Trangkil, Bapak Ibu Karyo, Bapak Ibu Toyo, Ibu Ngatini, Ibu Nani Cahyono. Monggo Gusti paduka ingkang reksa, paduka ingkang paring pitulung, matemas sedherek kawula punika ugi tansah pinaringan bagas kesarasan peparing paduka. Kawula pasrahaken Ibu Wahyuningsih Wakijan wonten ing GKJ Ngablak ingkang wedal sakmangke wonten ing pemulihan. Kawula pasrahaken warga GKJ Sragen, Bapak Adi Sungkono, Ibu Astuti Purnaningsih, Bapak Warsito Riyadi, Bapak Suyanto lan Ibu Sumiati. Kawula pasrahaken warga GKJ Magelang, Ibu Ediati Sarmo, Mbak Cilik, Ibu Pratiwi, Bapak Mangku, mekaten ugi Ibu Otnia Ngatius ing Wonosari, Bapak Edi Mursetyo ing GKJ Kabluk, Bapak Yohanes Kuncoro wonten ing GKJ Immanuel Solo, Bapak Wijongko ing GKJ Sedayu, Bapak Sudiat, Bapak Paminto Saputro ing GKJ Wedi. Kawula pasrahaken ing GKJ Krapyak sederek Setianti, ing GKJ Mijen Ibu Borwaningsih Sunaryo, Ibu Elizabeth Indarwati, Bapak Bambang Setyo Margono, Bapak Moses Taji, Bapak Budiman Gultom, ing Banyumanik, Bapak Daniel Agus Suwarso, Ibu Arung Puji, ing GKJ Pamung Utomo Kalinegoro, Bapak Martiono, Bapak Margono, Ibu Marsudi, Ibu Sri Widardi, sedherek Esti wonten ing Wonocatur. Kawula pasrahaken sedherek kawula wonten ing Semarang Barat, Ibu Lini Sutopo. Sedherek kawula wonten ing GKJ Ungaran, Bapak Hono Hadi Prasetyo, Bapak Resbiarto, Ibu Ratiningsih, Ibu Dewi Teguh, Ibu Kristini Sunaryo, Ibu Suhantini Hadiono, sedherek Dwi Putro, Ibu Sugito, Bapak Sembiring, Ibu Surisno, Ibu Munarti, lan Bapak Ibu Tukiman. Lan kawula pasrahaken ing GKJ Tuban, Bapak Yohanes Mudadi, ing GKJ Wonosobo, Bapak Lazarus Samijan, Ibu Endang Sarjono, Bapak Yusuf Sunaryo. Kawula pasrahaken Ibu Lasiem ing Gundang Winangun, Eyang Sarwito ing GKJ Ngalian, lan ugi kawula pasrahaken para adiyuswa lan sinten kemawon ingkang wedal sakmangke nembe nandhang sakit. Kawula pitados paduka ingkang badhe nyarasaken matemas sedherek kawula menika pikantuk bagas kesarasan ingkang wetah. Kawula pasrahaken sedaya pandonga lan pasambat kawula wonten ing asta paduka Gusti kawula Yesus Kristus. Amin. Sumangga para adiyuswa kita tutup pepanggihan kita renungan padintenan adiyuswa kanthi ngrepekaken kidung. Sumangga.